Punya saya juga undlup lek. Ora gelem ler ngono lek. Kaget aku nggonku blandang tak nang kesek ta lek. Nyating sampean lho lek iki aku. Kenake lek nggonku kae jatah kena iki lek. Lah kena glo lek. Glo. Lah. Wolololol aja banter-banter lek. Ndak ra kena. Oh sampean Bianti kok. Wah nek iki dirilis lek ya. Lho sakmene ya. Wah, ora patut-patuta nek iki ya ora apa jenenge iwak padahal esene mahal lho lek iki lek. Apakah esen mahal terus sia-sia belinya ndak Mas, yang untuk untuk hiburan kok Mas. Hiburan, hobi itu mahal harganya. Betul dah lek? Iya iya. Turuwe gulu-gulu master turuwe yo mahal harganya lho Mas dungdeng wah ya wis ora ya wis lanjut dulu Mas tak nguculi. Undul lagi Mas, punya saya undul Mas, glo kena lagi, ayo lek tak tunggu lek, glo undul lagi, ayo ora kena, aku mau ngomong ngepur to lek, saiki dari kedudukan saya tertinggal, aduh atau menjadi imbang Mas, iya ngepur master ngepur, lu, oh iya. Masa wis loro ya ngarang. Loro lho iki Mas ya. Oke lanjut dulu Mas. Iwake wis mara nggonku kabeh ter. Wes lanjut. Padahal umpane sak ler lho iki Mas. Hati-hati ter. Wah, dua jari gemuk Mas. Lho. Kuwi. Lho Mas. Wah, mastere jan kemripik omongane kaya keripik Mas. Wah nak mancing sangu keripik jan mathuk Mas. Ngelinge engko tak taruh ini ge anu ya. Ge cemilan keripik apa meneh nah kaya aku no rasa sangu keripik ra apa-apa. Soale ya kemripik wisan omonganku apa meneh nak alah nak wis strike ngono iki kemripik Mas. Oh, contone ini master iki nak wis strike ngono kemripik omongane rasa sangu keripik. Nah sing ge mancing arang strike ya kurang kemripik ya sangu keripik. Oke, lanjut dulu. Lunggonku undlup ter. Alah, lu gelu kena ter. Oh, rasa apa banter-banter. Oh, ada peningkatan Mas, tidak menyusut tapi membesar ini. Gluter cepet toh. Iku aku pas kemripik lho ter. Lah, itu kayak keripik. Wis. Ayo hajar. Double strike ter tak tunggu. Wah, iki ulah. Ora kena, Mas. Wah, jian. Wis. Lagi. Wah, tak abani nggo swara kenceng iwake ngerti ya Mas ya. Kena lagi Mas. Glulek carane ngenake iwak tak salib lho Lek, aku entuk papat iki lho Lek. Sampeyan wis entuk pira? Lah ra kena Mas, susake ora kemripik ora entuk iwak. Lho Mas. Wah, jos gandos kotos dungdieng. Langsung ter tak salib lho ter gluter kena ayo nggo sampean kenake iki glu lah itu encen nah dek master Mas nah aku master suhu wani ngepur ya ter ayo kenakno ben imbang ayo iki lomba iki Mas. Wah, wis lanjut dulu Mas ora arane kena kae Mas Re. Nah kena ya saking bejone ya. Tapi mancing itu ndak ada yang pinter Mas, bejan-bejanan tapi tetap berusaha. Teknik perlu dipakai ketika di
Yuna-yuna spot seperti ini, teknik untuk kedalaman juga perlu teknik khusus lah itu. Lanjut, lemparnya lumut mas, itu langsung dulu mas, kena lagi. Brote wih wih, oh my god lu tambah gede terganggu udah lah gane sampean tambah mengkeret. Ayo alah kena keter galu mas, itu makan itu telat itu namanya ter wah jan serata abaning ku ndak ruwet meneh mas nara kena. Sip lanjut. Saya Mas Agus mancing undul mas lele ra ngerti le langsung beli andang to lek ge omong meh arep omong warna-warna lek lele jas ra lek ayo wah ayo kena kisan tak syuting mumpungane tak syuting lek ayo lek mosok ra kena tak kai dudoe nggonku apa lek ge sembur-sembur adas iki ben padha haupe to lek ra enak tok nek aku haup sampean ra haup. Ayo seblak to lek seblak. Ayo ra diseblak ayo ra kena. Wah iku esen sepatembong nggone sampean le. Lho kena. Ayo ter nggonku lho berote mas. Gulu. Gedibok-gedibok iwake tak berot-berotke ora tak berot-berotke berot dhewe mas. Lho ter iwak iki nek iki iwak tenan ter. Njajal nggone sampean iwak tenan apa tuh? Gulu mas siap-siap mas ter. Entek kuwi ter. Entek wis percaya aku. Ora percaya aku percaya sapa meneh. Ya toh lho. Jos. Ayo ter gluter tamatno nggonku lah gondul kan lah ya toh iki lho ter ini namanya ikan ter basa Jawa ni iki wak lho ter ayo nggone sampean lek dientukke mosok ra entuk jajal cedak-cedakan ngene wae rasa adoh-adoh kena jebule. Mancing ora perlu adoh-adoh ter ngonoan nyut ngono lho. Kedalaman hari ini Mas ndak ada 1 jengkal, paling 15 cm ya ter ya. 10 sampai 15 cm Mas. Nah ini masternya juga sama itu, mentok 15 cm itu. Nah, ayo ter langsung ra jajal langsung itu Mas. Cuman kena ndaknya tergantung mata kail, soalnya mata kail master murahan tuh, ndak tajem itu Mas. Nyeblak tok ora kena, ndak efektif. Kalau saya ya mata kail tajem ya tetap itu Mas. Tuh kena lho. Geluter nggonku ter berote nyampe neng paren-paren. Wah blandange kok blandange kambangan lho Mas. Wah jios ayo ter lek dientukke sampean mau nyeblak ora tau kena piye. Wis mesti ra landhep kuwi gratele. Lanjut dulu.